Seminggu sawise Arya matur bapa biyunge, dheweke banjur mangkat menyang Solo. Saperlu daftar kuliah ing STSI. Dheweke kepengin nerusake sinau ing jurusan karawitan. Jalaran kawit biyen pancen seneng marang budaya Jawa. Jam 09.00 esuk Arya wis samapta mangkat menyang Solo. Rancangane ing Solo mengko dheweke arep nderek budene. Jalaran omahe rada cedhak karo kampus. Sawise miranti kabeh, Arya banjur pamitan marang bapak lan ibune. Pak, Bu, kula badhe bidal dateng Solo. Kula nyuwun pangestunipun. Iya, Nang. Bapak lan Ibu tansah ndongaake kowe supaya gegayuhanmu lan pangangen-angenmu bisa kasembadan. Kandane bapak lan ibune Arya karo ngruket anake genti-genten. Sawise pamitan, Arya nuli nyegat bis jurusan Solo. Merga omahe ing pinggir dalan gedhe, mula dheweke cepet oleh bis jurusan Solo. Ing jero bis, Arya oleh lungguh jejer karo bocah wadon kang ayu rupane. Nuwun sewu, Mbak. Asmanipun sinten? Tepangaken nami kula Arya Wibisana. Ujare Arya ngajak kenalan. Tepangaken ugi nami kula Galuh Candrasari Dewi. Wangsulane kenya mau semana. Bocah loro banjur ngobrol kanthi akrab. Sajroning obrolan mau, Arya kepingin kenal luwih cedhak marang Galuh. Jebul Galuh uga arep menyang Solo, saperlu daftar kuliah ing STSI, jurusan kerawitan. Krungu ujare Galuh, atine Arya saya seneng. Awet lelorone nunggal papan sing dituju. Tekan Solo, Arya nedya njujuk daleme budine ing sacedhake kampus. Galuh ndilalah yo arep menyang daleme budine sing uga ora adoh karo kampus. Sawise mudhun bis, Arya pamitan sewang-sewangan marang Galuh. Mbak Galuh, kulo tak melampah dateng daleme budhe riyin nggih. Daleme budhe caket kampus kok. Ujare Arya. Inggih Mas. Kulo ugi badhe melampah dateng dalemipun budhe. Daleme ugi caket kampus kok Mas. Menawi ngaten, monggo melampah sareng mawon. Timbang jenengan boten wonten kancanipun. Nggih Mas. Bocah loro mau banjur mlaku raruntungan. Pranyata omahe budhene bocah loro mau sebelan. Arya wimbuh seneng bareng ngerti yen omahe budhene Galuh cedhak karo daleme budhene. Sawise mecah igang, lakune Arya tekan sangarepe omahe budhene. Mbak Galuh, kula menggok dateng dalemipun budhe riyin nggih. Kandane Arya karo menehake kertu jeneng. Inggih Mas Arya, matur nuwun. Ujare Galuh,
karo nampane kertu jeneng pawewe Arya. Bocah loro pisan. Arya mlebu omahe budene. Semono uga galuh wis tekan papan kang dituju. Arya nyungkemi budene. Dasar wis sawetara suwe ora ketemu. Budene uga kangen marang ponakane mau. Budene ndhawuhi Arya enggal wisuh lan imbuh mangan. Rampung mangan, Arya banjur mlebu kamar sing wis dicepakake kanggo dheweke. Omahe budine gedhe nanging sepi. Jalaran putra-putrine wis padha omah-omah. Arya, mrene ya sedelo nang. Budi kepengin ngobrol karo kowe. Aloke budine saka ruang tengah. Inggih Budhe. Arya kegancangan moro. Kados pundi Budhe? Bapak ibumu piye kabare? Pangestunipun Budhe, bapak tuwin ibu sehat sedaya. Pakde tindak pundi kok yah menten dereng ketinggal? Pakde musih neng kantor. Biasane mulia mengko ngarepake maghrib. Nuwun sewu Budhe. Kok sirah kula radi ngelu. Kula pamit badhe istirahat riyen. Ucape Arya katon rada lemes. Oh ya wis, ngasuh dhisik. Ujare budene. Ngarepake maghrib, Arya tangi banjur adus. Sawise adus, Arya sumurup. Ana pesen lebu ing HP-ne. Mas Arya, ini galuh. Ngono isine pesen wau. Arya mesem lan agi-agi mbalesi. Iya Mbak Galuh, besok kita daftar kuliah bareng ya. Iya Mas Arya. Etok wangsulane Galuh mengkono mau, atine Arya bungah banget. Jam 8 bengi, Pak Dene Arya lagi rawuh, jalaran udane deres banget. Kepeksa Pak Dene ngiyup ing warung kopi dhisik. Jam piro tekamu mau Arya? Pandangune Pak Dene karo ngelukar sepatu. Siang kala wau Pak De. Pak De kok nembe kondur. Wangsulane karo ngesun tangane Pak Dene. Iki mau ngeyup ning warung kopi dhisik karo ngenteni udane terang. Wis kono ngasuh dhisik. Sesuk karo ben ora kawanen anggonmu daftar kuliah. Inggih Pak De. Jam 7 esuk Arya wis samapta budal daftar kuliah. Dheweke lungguhan ing teras sinambi ngenteni Galuh metu saka omahe budene. Ora let suwe Galuh katon kledang-kledang kanthi dandanan kang ayu. Bocah loro mangkat bareng menyang kampus. Sawise tekan kampus, Arya lan Galuh nuju loket bebarengan. Kurang luwih sak jam Arya lan Galuh ning jero ruangan. Rampung ngisi formulir, bocah loro bali menyang omahe budine dhewe-dhewe. Isih seminggu maneh wektu kanggo ujian seleksi nampa mahasiswa anyar. Rong minggu candhake Arya lan Galuh niliki pengumuman. Lelorone muji syukur dene ketompo kuliah ing kampus sing diidam-idamake. Arya agi-agi ngebel bapak ibune.
Pak, Bu, kulo ketampi ing STSI, kulo nderek dalemipun budhe mawon, boten siyos kos. Alhamdulillah, Bapak lan Ibu melu seneng. Malah kebenaran yang kowe melu budhemu. Awit panjenengane padha karo wong tuamu dhewe. Dadi ana sing ngarahake sajrone kowe kuliah. Wangsulane bapake Arya katon lega. Dina-dina kawitan lebu kuliah, Arya ajek runtang-runtung bareng Galuh. Sesasi dadi mahasiswa, Arya saya seneng marang Galuh. Mula meneri tanggal 23 Juli jam 4:30 sore, Arya nelakake rasa tresnane marang Galuh. Tresnane Arya ora keplok tangan sesisih. Awit Galuh uga nimbangi. Wiwit kuwi Arya lan Galuh resmi pacaran. Menyang ngendi-endi tansah bebarengan. Klebu nalika nggarap tugas. Ana sawenehe kanca sakelas aran Gendhis sing uga mambu ati marang Arya. Gendhis adreng pengin dadi pacare Arya. Nanging Arya puguh tetep milih Galuh. Supaya Gendhis ora nesu, bocah telu banjur rembukan. Wose Arya tetep milih Galuh. Wondene Gendhis kaanggep minangka kanca. Gendhis bisa nampa keputusane Arya. Ewas mono, nadyan tata lair dheweke ikhlas. Nanging ing poncot atine Gendhis mubal geni pangigit-igit. Limang sasi candake Arya nandang loro kang madal selwiring usada. Yen dong kumat, Arya girap-girap keweden lan mutah getih. Wis digolekake tombo mrana mrene, nanging tetep ora bisa waras. Sawenehe paranormal kang disroya musadani Arya kandha yen nom-noman iku kena santet. Krungu kabar mau, Galuh terus ndakwa lamun sing nyantet Arya mono Gendhis. Awit disengguh isih lara ati. Merga tresnane tau ditulak. Ganti paklike Arya tumandang gawe. Paraga waskita kuwi bisa wawan gunem karo Jim sing rasuki anggane ponakane. Miturut pengakuane Jim mau, dheweke disroya dening Novi, tilas pacare Arya wektu SMA. Novi lara ati, awit wis pacaran suwe karo Arya, lha kok entek-entekane mung ditinggal gledhak. Sawise nom-noman bagus kuwi tepung karo Galuh. Wis ana rong sasi Arya nandang ruga. Pendak-pendak mung girap-girap lan mutah getih. Mangan ora kolu nganti awake kuru aking. Bapak lan ibune mung bisa tangisan saben dinane. Novi wis tau diparani menyang omahe. Nanging jebul bocahe wis kerja ana Semarang. Dheweke mung kepengin balen karo Arya. Nanging Arya puguh nresnani Galuh. Nadyan disantet, dheweke tetep ora gelem ninggalake Galuh. Arya wis titip weling marang Galuh yen sewanci-wanci mati supaya ora ditangisi. Tanggal 17 Desember 2009 jam 5 esuk Arya Sido tinggal donya. Galuh sing timpuh ing sangarepe jasate Arya mung bisa nangis. Sawise Arya ora ana, Galuh ngrantes atine.
nanging dheweke mupus. Mbok menawa kabeh lelakon mau wis ginaris dening takdir.